Saking panuwun sampun kepareng ngrawuhi pagelaran dalu punika. Nggih. Sampun dados pangantianipun sedaya warga masyarakat Purbawangi lho Mbak Wiwin. Yen to panjenengan boten tindak tur sepinten perlancaripun kanca kula ingkang tebih saking kula dadi dadak rawuh mriki. Masak. Lah menika kalau wonten pamundhutan lagon Mbak Wiwin. Napa jadi? Angka setunggal basa rijan ngersake langgam sedaya tuhu. Lan ugi wonten ingkang ngaturaken sugeng ambarwarsa dhateng Mbak Evi. Oh Mbak Evi sehat selalu. Oh selamat ulang tahun Mbak Evi. Yang berkacamata. Berapa tahun ini? Yang keberapa ini Mbak Evi? Enggak ada tulisannya. Pak Ratno Bawormania ngersake rondo sinden dan juga maringi rengginang teng para sinden. Nggih, niki matur nuwun pun diparingi rengginang. Iki Pak Bambang Jati Sawit kersake sambel kemangi kaya apa sambelane sindene. Wonten malih lho, Mbak. Nggih, napa? Di Marwayang menika saking Idos Kaki Midin Gregeng kersake Jayanti. Jayanti. Nggih. Pak Guru Suwarno kersake Lintang Asmara. Pamit Lupantara kersake pepeling ben padha eling karo Kang Peparing. Wau kangge murwakani gara-gara menika ngangge pepeling. Dadi eling karo Purwa Madusana. Terus nggih para sederek. Sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Nah, ngoten lho, Mbak. Nggih. Eling nggih, iki kebijakane beliau Pak Amin Lupantara satemah kula panjenengan dalu menika saged derek pentas wonten ing Purbawangi. Matur suwun Pak Amin. Kula sakonco ditansah inget dhateng perjuangane panjenengan. Pak Kodiru nugi rawuh. Oh, kita sorupin ngasta wonten ing Buayan sak menika ngasta wonten ing Kuarasan. Tetap setia kepada budaya kita. Nggih. Niku wonten Pak. Wah, sekono iki. Wah, kadang kula wedho Pak Kades Komulya. Tahu sanget nggih. Jere dadi dulurmu. Ini kabeh nggih sedulur lah. Nang apa ada masalah apa beda keyakinan? Ya sedulur kabeh lah Mas. Cinta kenapa nang apa menyang boleh kondangan per? Ih, belum cukup usia sini. Jenengan umure pira? 15. Oh, 15 tahun. Jadi goleknya kelmi kenceng temen. Bapak kepiye sih kok ngerosot lah kan kudu kenceng. Oh iya bener ya. Iya bener ya. Cepet. Bener ki anak salaman nggih. Saking Sugeng dalu Mbak Sinden sing atas yang di panggung keprimen Atas yang di wacana panggung. win wacana win. Ini nggak tulisan Latin dan kayong bingung nemen kok. Jenengan bisa boleh. Iya boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Sinden. Di atas Sindennya panggung. semau. Oh, Sindennya di atas panggung niki jere. Ya ya. Ini saja. Sugeng dalu Mbak Sinden. Sugeng dalu Mbak Sinden. Kok ayu banget. Ambar Terus Hiburan wayang kulit semoga semua masih dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini aku mau minta lagu dong. apa itu? Kalau enggak apa ini? Kalau enggak makan. Oh, lestarinya udah ya tadi ya. Kalau enggak lestari umpomo. Tadi lestarinya sudah. Lagu ini saya kirimkan buat semua pecinta wayang kulit. Ada Bapak Hadis, siapa ini? Siku apa ya? Pak Sarno, Gendon, Yono, Surip, Peto, semua aja lah. Sugeng dalu lan ugi sugeng amirsane ngatos paripurna. Wonten pantune ugi ini. Napa niku Mbak? Buah anggur, buah delima. Cakep. Kita terhibur adanya news Sekar Bima. Masuk. Masih ada satu lagi. Apa itu? Buah semangka, buah stroberi. Ya, apa? Sekar Bima selalu di hati. Saking kula Mas Puji. Jangan gendot rasanya asin. Pengen lendot. Jadi kepengin lendot aring wiwin. Ya. Ada pot anu sengkleng kok ngene. Ku ngadir ngelendot beko. Acara. Win bawa win pelok bem. Nggih. Tibakna langgam setia tubuh.
Jenengan karo wong wedon sing setia jenengan. Garep kanggo ngamburi ngawang-awang apa nganggo pamintaku apa tuh wong bagus? Apa arep nganggo apa wis manut bae? Tuh wong bagus. Tapi nyontek ya, ora apa-apa. Ora apa-apa, tak marahi lho, Mbak. Ana sing ngojari. Wingi dina kang kepungkur aku nonton karo dheweke. Nang mburiku bareng wingi ngomong aku srek banget. Ya lho, iki nyokot piye. Wong bagus pepujane ati. Coba katur punden kula Ki Dalang Samirun Siswa Ki Martowarsono Mbak Wiwin asli saking Giyanti nggih. Giyanti. Coba le nembang iki persis kaya sinden rayem apa ora? Rayem. Oh, sinden Pak Mirun rayem gemiye. Oh, oke. Aku urung kecetak dia. Dandane nang Kapulagan. Iya, Pak. Lah iya gatel lah. Takon Pak Mirun. Ana duwe banget. Wong bagus. Wong bagus. Tekeknya. Ambekan lho, Mbak. Ambekan. Kaya ngene. Rasane wong nandang bronto. Rasane wong nandang Lirik. bronto. Apa to awakku dhewe? Hah? Apa to awakku dhewe? Apa to awakku dhewe? Mandan merambang apa ya? Pak Sapari sing rambang. Kalau tidur seluruh jadane gue kok. Bok semaput. Netes nawas po. Mami. Besok kapan katakan? Besok kapan katakan? Cecer Cecer lan wong lan bagus. Ngaso Kang Sapir, Mas Sapari di ngapa kowe ih? Pak Sarpari kan lagi ngeneng-ngeneng. Umpamana nakoda tanpa perahu sasat darat dan pepatri pelong nama meja lega hitam syariat opak iki monggo kaya langgam to neno aku kang setya satu
Wangi niku kakak seniman lho, Mbak. Nggih. Rumiyin menika keduming seniman menika Ki Martowarsono Suwargi. Menika wonten malih ngenteni sugeng Pak Mirun. Bu Sartini. Lan putrane Bu Sartini, Mas. Niku jan temenan lho, Mbak. Nggih. Enten Bu Juarsi. Mriki niku enten singgih dados jenengan ten mriki mboten sami gawe iki. Nyambut gawe kaya ning gone dhewe. Nggih. Sipri Manjuran. Sinten mawon, Mbak? Konon niku badut situ lan kawan-kawan. Badut situ dan kawan-kawan. Iya. Dalam apa ya? Telung truk. Telung truk kayak terbesan. Niku di mawon niku Mbak Kus. Iki biasane Mbak Kus hafal sing rawuh kok ngendi wae coba. Jare sing rawuh telung truk kaya wong arep besan. Nggih. Tapi derek pawarto pala saking Kades Banjarnegara menika ugi katengan rawuh kita Kades nggih. Nggih nembe mawon kondur. Oh, padahal ki nang kretek bana wayang. Kan kretek enten wayang kan bumi agung nggih wonten. Tetep sing digoleki Wiwin karo Sikus. Niku Pak Taswin lho, Anten. Pak sama? Pak Taswin. Pak Di Tasmi. Banjar niku. Banjarnegara kuwi. Kayane tanggane sungkir kaya niku. Masa? Iya, Oh tahu kan apa? dulure wedon Tarti. Oh nggih. Iya, wong yang ngerti bune lujang. Terus kan ngendi bagus? Pak Kades Sukomulyo, ugi Pak Amin Lukmantoro kita sinegani kalian ibu mbok beli mangke badhe berkahi iki. Oh siap. Combong ya hadir Yuli Budoyo bakul dolalak. Nggih. Arep tuntung. Kasih gantone nggih. Singkan kulon be pada mengetan ya. Nggih niku wonten juragan beras nggih lalu Sudah tahu pakai itu. nggih bos niku Bos Rijan niku ugi rawuh nggih. Kali Tasaki dan Asri sinten Mbak ini Pakasan. Asal. Ya temenan. Pak Komandan Kodirun, Mas Ari saking Gunung Mujil, anuki Bos Darwis, rekan dari Pak Komandan Kodirun iki rawuh. Yang malam maca sing streaming ya gak tak etungan sewu gunung aku. Mantap sange. Yang sore mau semoga berdumani. Tapi kan iki wis akeh. Tenang bae aman. Beres. Semua munggah kasih kan kena angin wetenge lara lan. Wong ya kudu nguyuh disin. Asal ora mbok kelingan zaman nang Pak Amin ku lagi gara-gara terpakil. Jane nyong ya nang kene iki wakil sing persis nyong. Sinten? Ganti. Oh, mbok Mas Anggit. Anggit yo ganti persis banget. Kon nonton mode. Persis banget ya bocah kae. Kali wis persis ini ngurung dipublikasi karena anu bocah isinan. Anggit tem lagi belajar nyaron. Tok sending ya gitu boleh belajar gitu. Cara wong munggah iku aja ciri-ciri munggah langsung melompat dadi kudune sok anda dadi ora kagetan. Jangan munggah langsung del iku biasanya kagetan. Ya kaget. Kaget anu cara wong kuwi gampang kesandung. Ini nganggo cara pandasine kudu diperjuangkan dhisik. Insyaallah waras selamat. Amin Allahumma. Amin. Iki kowe bae lah golek gambarna niku enak bae lah. Yo mending nandu-nandu. Mukyanto Baik, Gerard.
Mantoro badhe ngersake lelagon apa badhe tindak wonten panggung Mbak Gus?